pancingan 100? Ya, jaket pancingan 100. Oke, nggih. Tapi kalau sini kan kelebihannya buat foto-foto dalam air itu saya pakai motor. Ya. Bisa itu. Nah, sana kan tidak ada. Ya. Opening sih, no. Ngapa gurune rae? Oke. Sampai di nang iki. Kita sampai di mana? Eh? Kubul Ponggo Delanggu lur. Selamat datang. Tidak berjumpa. Bracket tekan Pantun. Kita sekarang di Umbul Ponggok, Klaten. Klaten bersinar terang, panas. Bebas. Umbul Ponggok, Klaten. Klaten bersinar, panas. Kuat gede. Lah kamu apa meneh iwak wong ae lho. ATM 15.000. Hah? Tiket? Heeh. Iki TKP ne lho. Umbul Ponggok iki. Oh. Dulur iki ning Umbul Ponggok, Desa Ponggok, Klaten bersinar lho. Nah, iki propertine sik digawe nggo foto-foto ning jero banyu iki propertine. Iki motor-motore, iki ontele. Gone kene iki kolame iki ya dinggo snorkeling, selilem, nggo renang. Tinggal foto-foto manggone nang ngene iki lho. Ini hari Minggu lumayan rame. No. Gon persewaan apa-apa komplit. Jeng anak-anak gon sing kolam renang cetek kene iki. Ya, Bos. Arep tuku apa? Prepare kantong plastik buat ada HP. Nah, arep silem. Iya. Sapa sih silem? Oke. Ora iso kan masang bayar pasang. 20.000. Kena. Bolen kalung kuwi. Oh, arep dijal. Ternyata jeruk, Lur. Dipanul ya kelelep ya ngono. Adem al. Kau iya.
enak mas gotot-gotot ya tentara kayak lu. Iya iya iya. Jepal. Hah? Jeruk pol. Hah? Piye no? No, piye no? No. Piye no? Piye no? Ora kelelep ya. Balik Yuri. Nyewa kacamata snorkeling ning arep nganggo ya bingung carane. Nang ngene lho dilebokne ya. Ning ora iso ambekan ya. Megap dua. Jemput. Engko hasil fotone, jaluk hasil foto videone kok. Aku malah bocor. Iki rekae arep makan iwak rekae. Wah. Areng apa, Mbak? Cacar rampekan yang jeruk banyu. Selamat siang Gur. Iki rekae nang Umbul Ponggok. Suwe ra ngonten treket-treket pentul. Umbul Ponggok kan ketok tulisane. Halo. Rame banget lho iki lho hari ini dinone pas minggu jadi rame banget. Iki pas ning tengah-tengah lho ning patung iwak. Arep makan iwak, iwake dipakan kita warken. Orang itu Indian nate. Pergi langsung makan. Alvaro lah, ndi Alvaro kono. Oh lah kae ning pinggir kono lho. Sing renang ning pinggir kono. Sini lo ya,
tulisan. Lur, nesek review nih umbul ponggok kademen pisan lur. Kita pulang dulu ya lur ya. Mari pulang, marilah pulang, wis kademen. Pak,